Nyapa to Mun, kok nangis Mun? Ayah ambune lebus kok wedhus. Beh, lah wong ayang bar ngarit lho, Nduk. Ngaret yo keringetan to ya. Iya ya makane kuwi ayah bar nrusuk-nrusuk kok kandang buritan kan ambune gak enak ya maklum to, Nduk. Temen ayah kuwi lho bar kok kandang ngomongnya. Tapi sing tak senengi kuwi ambune kuwi wangi ngono lho ya. Mosok sampean ambune apa kuwi mbek wedhus. Lah terus kan ayah open-open to. Anakmu kok iso nyeneni aku iki piye ceritane iki, Mang? Lah rambune sampean iki lho kaya ngono, lebus. Ngerti dhewe to wong anakmu TPA wilanggitanmu wengenane iki ya. Akung ya kerene. Mau aku diterne akung. Lah nyapa to kok mau diterne akung iki? Akung jelek kaya gembel lek macak. Aku lek guyu kowe kali gek piye iki jane. Akhire aku ngelek rene iki marai yo mesti gawe apa? Klambi ruwak rawek bar ngaret ngono ke budal. Akhire dekne emoh. Lah saiki dhek lek rene aku malah macak kaosan katok dekan malah. Ki sing marai sapa?